Assalamualaikum. Konten. Lego. Lek kurang ajar ini. Kurang ajar lek kuwi. Iki lur, konten lur bersama Slepe Pak Tio. Part kedua. Halo Pak Tio, bersama Pak Tio lagi, penguasa slab beras Luoro iki. Nah, ini prosesnya. Slab pokoknya. Oh, ini hasilnya. Bedone karo singgir apa le? Bedone karo singgir. Jadi kan ada singgir dong ini iki. Jane kok lak entek singgir jatuh. Oh. Nah, hasilnya apik tapi kan ya. Sana senju. Prosesnya wah warang lho namanya dintekne beras larang saiki iya le ya wah sewa kayak apa nek wong buahan iki melebu. Woi. Oh, enak. Pengen nyelep sing area woro wis lang kenceng. Setelannya ya, Lek. Ini tutup wis teh. Prosesnya rebok ning kono. Haji.
Sawer 5.000, woi sawer. Woi, sawer. Iki penguasa luoro iki lho. Penguasa luoro. Sampean. Sing duwe luoro iki. Ada toh? Giring-giring. Itu negara. Nggih. Artis, hah? Banget itu ngaku tuh. Nah. Ya, ya. Ayo lor suwi. Oh, kalau dulu. Kecuali like, subscribe. Yo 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 yo. Yo.